Beliau mengatakan begini, masa depan Iran itu ada di, dia menunjuk seorang ibu yang lagi hamil tua. Ya. Jadi artinya bahwa generasi itu sangat penting karena akan dilakukan oleh seorang ibu yang menatap masa depan yang lebih hebat. Nah, makanya bangsa Iran menjadi besar seperti sekarang itu karena generasi PAUD yang diajarkan oleh anak-anak ini, termasuk ini guru-guru PAUD ini yang hadir ini. Ini guru-guru PAUD semua nih. Iya. Tepuk tangan untuk Mereka semua sudah praktisi semua. Jadi Sampun praktisi, sampun nggih. Ya, Alhamdulillah. Ah, jadi yang melahirkan anak itu adalah seorang ibu karena darahnya, tetapi yang melahirkan pendidikan usia dini itu adalah guru-guru seperti ini yang tadi saya terinspirasi Mas Gareng, Mas Bagong, karo Mbak. Iya, ciblek. Jadi saya jadi pengen nanti sampean kudu ngajari calon-calon guru ini sing Pripun, Pak? apa, sing lucu-lucu supaya anak kita tuh nggak seperti sekarang kebebanan kakean pelajaran, akhirnya jadi iya tegang di rumah, jadi malah yang repot itu ibunya masing-masing. Nggih, Jadi- kula repot banget. Repot. Nggih. Kali. Iki sing jane sletiko areng iki ribut wae napa to iki? Jadi makanya penting sekali, Mbak Nurhana, pendidikan PAUD itu karena ibaratnya bangunan rumah itu, pendidikan PAUD itu seperti fondasi. Fondasi. Nggih. Apa itu bisa disebut untuk membentuk karakter? Nah, jadi justru yang paling mendasar sebelum orang kenal namanya pendidikan yang aneh-aneh, yang hebat-hebat itu berangkatnya dari PAUD ini. PAUD itu Non formal. Formal, informal. Oh. Tapi justru menurut apa, gambaran saya ini yang mendorong kenapa saya mau jadi rektor di IKIP Veteran itu karena di situ mahasiswa PAUD-nya paling banyak di dunia. Ya. Jadi karena saya akan menggarap terus supaya pendidikan PAUD ini benar-benar diperhatikan oleh pemerintah. Maka kami ingin memberikan input ke pemerintah agar masa depan pendidikan yang bersifat dasar mendasar ini, fondamen ini diperhatikan betul. Dan kesadaran masyarakat tentang pentingnya PAUD ngaten, Nah, Pak. betul. Dan itu harus dimulai dari ibu rumah tangga. Jadi sebenarnya ibu-ibu ini memang harus target pertama sebelum dia didik anaknya, kita harus didik ibunya dulu. Karena tidak mungkin anak menjadi hebat kalau ibunya belum hebat. Kula pun hebat kok. Ya. Hebat. Oh, nggih. Oh, Saya senang. Hebat lho, Lek Gareng. Apa? Iya. Ciblek ki lho. Hebat gawe kopi maksudnya. Ciblek ora hebat tok, cibleke cilik Nyuwun barang ya. sewu. Tadi kita Anu, lihat sewu, kan pripun? itu apa, Pripun, Bu? kalau itu berbicara ngendikan itu kan ya antara suami istri itu kan kalau dalam pendidikan anak usia dini kita menyebutnya kan kurang ramah gitu lah ya. Oh. Jadi iya, tadi Pak Rektor tadi ngendikan bagaimana membentuk ibu yang hebat, tentu dukungan ayah yang hebat pula. Ah. Tadi balance, balance. Harus balance. Balance Mbak Nurhana, kerjasama. kula ora sida kali niki tetep. Ora hebat. Ora hebat. Lah terus milih karo sapa? Ya bae sing gede hebat. Ah, aku wis jamu kok ya. Ora ngene. Lek Gareng, Apa? ya kan kudu mendukung. Kowe iki sing sopan to, Reng. Loh, ya nek mendukung yen wis ngerti diterangke aku mendukung. Nah, Dadi keterangane nun sewu nih rada dadi wong pinter. Kemungkinan pendidikan itu kan ada tiga nggih, Bu. IQ, EQ, SQ. Iya. Menawi PAUD itu nderekipun wonten EQ nggih. Nggih, Bu. Jadi ada ini multi intelligences. Jadi kecerdasan jamak begitu. Jamak. Jadi kan ada beberapa tokoh di sini yang di situ mengemukakan tentang definisi kecerdasan. Di antaranya yang jenengan ngendikaaken tadi Nggih, tiga. itu kecerdasan jamak. Jamak. Jadi lajeng? Intelligent quotient itu Howard Gardner tokohnya, itu ada delapan kecerdasan. Ngaten. Tak nyanyike ya lagune ya. Wah, lah nggih. Napa iring G G. Enggak, kok enggak, G? Maksudnya enggak usah pakai. Oh, enggak usah nganggo iringan, Le. Jadi begini, interpersonal, intrapersonal, linguistik, bodily kinestetik, naturalis, visual spasial, logical mathematic, And musical. Jadi berbagai macam kecerdasan di situ. Ya. Ada 8 kecerdasan. Setiap individu, setiap manusia memiliki kecerdasan yang berbeda-beda. Oh, ngaten. Jadi semua anak itu pinter, semua anak itu hebat, semua anak itu bintang gitu. Tidak ada anak yang ada labeling kata-kata bodoh, labeling kata-kata tidak pintar, malas, itu harus dihilangkan. Sedaya pinter, tinggal dikelola apa Iya, tidak. Betul sekali. Tinggal Dikelola pengelolaan kayak kita. toko dikelola. Aku ya. Lajeng menika Oh. Pak Bambang, tutor nggih, guru PAUD menika apakah ada subsidi tertentu untuk guru? Sebenarnya memang di Indonesia secara umum kami melihat itu perhatian pemerintah kepada guru PAUD itu masih jauh dari harapan. Kami melihat guru-guru di negara maju itu secara kesejahteraan itu luar biasa, Mbak Nur. Jadi kenapa? Karena guru ini kan soko guru ya. Kalau rumah itu adalah pilar. Nah, di Jepang saja kekuatan Jepang sampai hebat seperti sekarang itu karena ada dua unsur, guru dan tenaga medis atau kesehatan. Makanya kalau yang pertama ini gurunya hebat, kami yakin bangsa ini nggak perlu butuh waktu lama kalau para inspiratornya itu orang-orang sukses, orang-orang hebat. Dari mana dia sukses? Ilmu dan juga sejahtera. Lah, unsur sejahteranya ini masih kurang. Saya melihat kadang-kadang sedih melihat guru yang satu bulan tuh pendapatannya ada yang 200 ribu, ya 300 ribu, ya ada yang 50 ribu bahkan. 50 ribu. Ini sesuatu yang menurut saya perlu kita introspeksi. Kita berpikir muluk-muluk sampai di langit. Tapi kalau urusan guru mau ngajar yang kalau ngadepi anak tuh, waduh, saya bisa membayangkan betapa capeknya ngadepi anak. Nggih, leres. Saya lebih suka ngajar Ibu-ibu. Jenengan ibu-ibu kalau Mas Gareng begini nggak terlalu banyak butuh makan banyak, Mas Gareng. Nggih. Tapi kalau ngajar PAUD Wah, ngelih ya, kalau dari rumah nggak makan bisa pingsan di depan siswanya. Ngajar Sekali. Dan bagaimanapun kondisi guru PAUD psikologisnya, meskipun baru galau, habislah, baru sedih, tetap harus tersenyum manis di depan anak didiknya. Jadi tidak kelihatan sedikit pun rasa sedih. Begitu. Berarti tutor itu termasuk sukarelawan pendidikan di Indonesia. Dan kan, ke depan mestinya harus harus di apa, harus profesional. Gini gini, yen ngatur cah cilik-cilik marake luwe, yen ngatur wong tua-tua kuwi malah marake stres. Supaya ora stres, kita istirahat. Nah, istirahat dulu. Lagu ini kami persembahkan untuk pendidik anak usia dini dimanapun Anda berada. Thank Anggarane ya gur hore. Ngopi kok nggih, nggih, Bu. Nggih, Bapak. Wah. Monggo Weh. dipun unjuk, Pak. Rumangsamu kowe iki ning studio kaya asongan. Kose wong ket mau nawake kok telat. Oh. Kudune Pak ya mau sing nawake. Wong piyayine wis diunjukke kok. Ya kudu kuliah. Sama sekarang semuanya harus disiapkan. Lajeng, Pak. Menika. Isih ana tanda pitakon apa ora? Ono kok sik durung selesai. Kowe kesuwen. Lah piye to? Weh, badut-badut ngono lho. Selak pengen nyanyi. Oh, mulane ditinggal kok ora badut-badut iki. Injih menika, Pak Bambang. Harapan apa saja yang perlu diwujudkan untuk menunjang keberhasilan pendidikan anak usia dini? Ya. Jadi begini, Mbak Nurhana, saya sepakat dengan apa yang disuarakan oleh Pak Jokowi tentang apa, revolusi mental. Revolusi mental. Ingkang pun kendikaken Pak sinten? Pak Pak Jokowi. Jokowi. Wah, mak teratap. Apa? Kenapa? Oh, omong karo Mbak Nur kok nyebut Pak. Kowe iki ora ngrungokke Jokowi. Lah iya. Nek sing gawe Joko H. Jadi revolusi mental itu justru menurut pendapat saya sesuatu yang sangat mendasar tadi. Karena bangsa kita ini sebenarnya masalahnya bukan masalah uang ya, bukan masalah struktur yang heboh ya. Tapi perkaranya adalah pola pikir. Kita ini sudah 3,5 abad lebih, Mbak Nur, dijajah oleh para penjajah. Dan itu yang dijajah adalah mental kita sebenarnya. Nah, karena itu pendidikan khususnya guru ini sebenarnya adalah upaya untuk merubah mental. Maka tepat kalau program pemerintah ke depan itu lebih menyoroti kepada mindset atau pola pikir. Nah, yang harus dimulai itu adalah para pendidiknya. Mulai dari PAUD itu kan orang tua di rumah ya, ibu dan bapak ini penting juga dikasih bekal itu, dan juga secara formal juga para guru ini yang harus dikasih tahu bahwa anak-anak itu sebenarnya supaya intelijensinya hebat itu perlu ada 4 bekal. Menapa menika? Jadi otak manusia ini Iki dirungokke. Ya, ini penting ini. Iya. Mas Gareng, ya. Rungokna karo kuping. Jane sing budek iki malah kono lho jane. Lah kene ketemu wis genah. Aja Jadi, takon dhewe. Pun nggih. 4 bekal ini penting dimiliki oleh kita supaya kita nggak salah sentuh, ya, nggak salah pendekatan terhadap pendidikan terhadap otak dari anak kita itu. Karena makanan otak itu ada 4. Yang pertama adalah informasi. Informasi. Ya, jadi informasi itu bisa diperoleh dari kuliah, ya, bisa dari Mbah Google, ya, Dari TV. dari TV, dari maca koran, nggih, dari ngobrol dengan orang-orang hebat seperti Mas Gareng, Mas Wah, hebat. Bagong, ya, Mbak Ciblek. Aku kuwi Itu informasi. Sing ngelem aku ya setingkat Pak Rektor ngene iki, ngerti kualitasku. Kapan-kapan ngajar para mahasiswa di IKI Veteran. Oh, siap. Oh. Kula, Pak. Nggih, biar dosen saya itu lucu-lucu kayak sampean karena ini penting sekali. Lah, Nanti kok- saya akan ceritakan kenapa ini penting. Nggih. Ya, tadi saya pertama dulu ya, informasi dulu ya. Informasi, lajeng. Jadi penting kalau orang tuh kurang informasi itu jadi bodoh. Leres, leres. Pasti. Orang tuh kalau cedak wong pinter mesti melu pinter nggih, Mas Gareng. Nggih. Nggih toh? Cedak wong bodoh melu dadi Bodoh. bodoh. Wong nakal jadi nakal. Makanya kita harus deket-deket dengan orang-orang pinter supaya ketularan pintere. Amin, amin, amin. Kita tuh amin. kalau Cak wong ayu. nggih ketularan ayune, Nek cedak kowe ngimpine elek. Nah, jadi informasi itu sangat penting yang pertama. Terus yang kedua adalah makanan otak kita adalah kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang. Nah, ini yang saya jadi teringat ya, kalau guru-guru PAUD nanti diajari orang-orang yang lucu dan pinter begini, ini saya yakin anak kita akan jadi enjoy hidup itu. Oh, ngaten. Jadi, Santai. santai. Gembira terus. Nggih, Nggih. lah nek gurune susah, mergo arep mangan juga susah lah. Saya nggak membayangkan muridnya malu dadi susah ini. Mosok bayarannya 50.000, kon bergembira kan gimana ya toh? 50.000 wis sik lumayan nggonku kuwi guru dibayar matur nuwun e. Bang, matur nuwun ngono tok. Oh, Ini yang menarik. Menarik, ini Saya menarik. pernah berkunjung jalan-jalan ke Jerman ini, Mbak, dulu ya. Wis tau ning Jerman, Lek? Wes, Jajan gang telu rekaman aku. gitu ya. Jadi ternyata di sana ini ada yang menarik. Kalau ada orang sukses di sana, pengusaha sukses itu oleh pemerintahnya itu apa, diminta untuk pergi ke sekolahan supaya menginspirasi siswa mahasiswa agar gimana toh sukses itu. Nah, menularkan ilmunya. Betul, Mas Bagong. Jadi bukan kok kita ini cerita sukses, ya, nyeritake wong liya sukses, tapi orang sukses bercerita kepada mahasiswa supaya ketularan suksesnya. Nah, jadi kalau gurunya ini hebat, gurunya sejahtera, ini ngomongnya juga lancar, enak. Tapi ngajar terus mikir utang, nggih, ngajar mikir apa masalah rumah tangga, kendile guling, itu nggak akan konsentrasi, nggak akan bisa ngomong dengan seneng. Siswanya jadi terpengaruh dari situ. Nah, makanya para guru ini harus seneng dulu. Makanya aku seneng nih gini, karena ada acara begini nih, Penting, budaya tidak bisa dilepas. Penting, penting. Dimanapun budaya begini ini harus melekat. Ya. Niku mboten benten kula, Pak, menawi badhe nyambut gawe ndagel upamane neng omah ki wis nggawa hawa sing ora enak ku ya ndagele ning dhuwur panggung nggih ora enak. Nah, Oh, ngono Ora ya. beda kaya guru kuwi mulang mulang murid ning anake dhewe ora iso sekolah. Ya ora iso to. Hah? Mesti iso sekolah to ya, wong anak guru kok. Lah le nggo bayar ora ono, mergo bayarane kurang, dibayar matur nuwun tok ngono kok. Nah, inilah Mas Gareng, Mas Nggih, Pak. Bagong. Jadi saya di IKI Veteran itu mencoba membuat satu konsep industri rumahan. Gimana caranya di rumah itu bisa menghasilkan uang. Amin. Sehingga nanti ke Nah, iki. depan pendidikan itu yang membayari bukan minta wong tuane. Tapi anak ini bisa diberdayakan bagaimana menghasilkan uang. Ya, karena ke depan tidak boleh negeri ini dimonopoli oleh orang yang punya uang atau beruang ya. Jadi nggak boleh beruang menguasai bangsa Apa ini. itu nanti tidak materialistis, Pak? Ya, oh. Sebenarnya kalau berbicara Material. material itu diperlukan, Pak. Oh. Bangunan kalau nggak ada material kok nggak jadi Beruang material. itu penting ora marsa iki. Hanya masalahnya kalau orang punya materi tapi tidak atau salah membelanjakan, ini yang jadi masalah. Tapi material itu penting buat kita. Ngaten nggih. Ya, jadi itu yang kedua tadi, kasih sayang. Kasih sayang. Yang ketiga itu adalah oksigen. Oksigen. Jadi otak kita ini jangan dipenuhi dengan apalan-apalan.